Kang lulus ujiane, wong kang taat marang pangerane, akeh kebagusane. Sripat, kok malah nang kono sih dene? Sing lulus ujiane ayukum di antara kita, ahsanu amala, bunga ibadah, susah ajeg ibadah. Allahumma amin. Mula dadi wong mbok yo aja angkia-angkia. Lah men rasa. Kok wong men rasa. Ora urung bakal ditemung pangpundhak, tekan kubur urup raine dibuka. Dikladaki, diuruki, diidai. Ya Rasulullah, sing masang teratak sapa? Sing nglayati tekan luar nganti ora ketemu wame sapa? Sing ngedolan nang kuburan sapa? Sing masang gedhe ora layu sapa? Piye jebul urip tekan mati gawane ngrepoti tang. Ora rukun kebak. Nek matek men murek. Sing mlutung-mlutung iki. Tekan kubur loro raine dibuka, pas dibuka ndak muni aja ndak anyes apa meneng mayit itu, Pak ya. Taline bujuli ora bujuli ndak turaculi, pipine gagapi tempel bumi dadi keblak. Nek mayit angel madhe keblak Pak Usman tendang cengeli. Potongane gede ora kurang ajar ora tu ajar salat mati sik kurang ajar gitu ya. Mature pe gelem madhe keblak nek mati men gampang gitu ya. Dewe blak temoto apik peneke lemah ganjelke omah sing ganjel wong mati arane glu maknane wong mati wis tugel ngamali kejaba perkara telu siji sedekah jariah loro ilmu sing manfaat telu anak sing saleh salihah sing ndongake wong tuane muga-muga gadah Allahumma amin wis ono dia gladaki dumugi tinggal mungkur tidak-tidak isi ono terusane lho Mbah. Jerone kubur iku peteng uga rupa, yen wis nyemplung ora butuh pakanan enak, ora butuh kiriman segala we iwa, sing dibutuh ketungane sedulur dongane ang. Leres. Jero kubur peteng rupa nek wis mlebu ora butuh panganan enak nek mlante mireng kabar ana mayit lho iki martabak ana mayit ngriyak.